Ya. Oi. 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 Bau ke awal cebrawo. Glandong. Yo. Pamundhut sakit pepundhen kula. Bapak karo monggo katur Bapak Sekdes Mbak Seno Pak Sekdes Mbak Seno Pak Sekdes sampun mriki ya Pak Sekdes sampun mriki nggih monggo nah wis rene Mbak yo monggo sampur diaturne Bapak Sekdes. Nah. Menika napa Pak Sekdes? Ngundang anak nggih saestu mugi-mugi heeh segenap masyarakat Desa Girmelyo. Nggih. Ah. Jebak-bakoh Pak Sek. Nggih, ngundang anak. Oi. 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 Mangke paripurna Bapak Sekdes. Ya. Menika kula kantun sekarang maca kasune Gambang. Oi. Yo. Ayo. Yo. Ya iyo yo timbul singgarane ayo bangun negarane polsek Jeborogo monggo rasane nopo kurang yo yo